Ya, krungu. Ini iki. Piye ya nyenorno saiki? Aku sih repot sih, Mak. Yo wis nek repot sesuk ya. Iya, ya kok kayane seminggu ki rada repot aku tekan 17-an. Ora apa-apa. Tak gawe nongkone. Krungu ra? Yo, krungu, Mak. Oh, Cok iki ngulet-ngulet irungku kok. Apa kira? Ya? nah, Minggu ju. maksudnya aku ngene, Mak. Mak ning kono Oh. sih. Iya toh. Alang kontak karo bojomu. Ora, Mak. Aku repot ning gawean. Aku percaya malane to nek nyongkone masih ora apa-apa. Lah iya, mengko lek ana rezeki tak kirimi. Ya wis, heeh. Ojo cintake to. Ora, Mak, ora. Senang. Nek bojoku dhewe repot karo gawean kok. Ya Pulang-pulang sama nyuti dhewe aku ning omah. yo, aku percaya. Yo mae kan juga ngerti bojone aku juga repot masalah gawean. Iya. Repot-repot nek awan kan iso. Wong amor. Lah iya kan isih padha repot kabeh lek ngene iki to, Mak. Iya percaya ya. Jadi iki carane dino niki ora dino nggo kelon-kelon tapi nggo ngurusi gawean. Iya. Iya. Ya, Mak ya. Ya wis, berarti aku ora sido ngetan sesuk. Nah, pokoknya lek aku ana rezeki tetep tak kirimi. Iya ya, iya. Ya, Yo. cintake lho. Ora, Mak. Iki malah kumbungi meh kerja bakti meneh men ngechat poso. Lha aku mengecat ora nganu kok, ora duwe chat kok, ora tak cek dibuki omahe. Cuma tak pasangi lampu. Lampu sing ketip-ketip ngono ning ngarep. Aku Iki kan tuku wingi. aku kan juga belanja bendera bang putih 24 terus lampu kelip-kelip kae 10 set bengi ngecat pos yo main ngerti Aku lah ya wingi tuku gendera gede. 35, tak pasang sing lawas tak jabut. Sing lawas kan kecil yang. Krungu rak bisa nyanyi. Krungu rak. oh pokoknya main ini ngerti aku ki gawean ya Maya ya Mak Iki iya. Aja cintake. ora Mak Ya. yo aku aslinya kangen banget nih Krungu rak bisa. iya krungu pokoknya kabari wae foto-foto opo aku seneng sanggo tombo kangen Lah isane aku mau kerebet arep ngetan kan ngomongnya wingi karo nyonya. Tuh. Aku ya terus pengen ya. Wingi kapan wingi aku ning Semarang kae kok wingi. yo wingi keto bar mbek mae kae ya ben ku nutupi curiga kae kan tak baleni to Mak Oke, ini mana? wingi kae tok kae nanti sepene Oh iya, wis aku percaya. Berarti ora kekeselan iki putune buka kulkas sing ora kanggo. Kulkasnya kan rusak siji sing gede. Belum tak benekke iki kok bisa buka kulkas e. Sing tak ATP kan sing cilik. Iya. Percaya. Ya wes. Sing penting mamane percaya. Ben awake dhewe iki awet lho, Mak. Yo. Ya, Mak ya. Ampun. Wis bujek wae. Apa meneh, Mak nyaman ning kono ka. Ya nyaman, anggere sampean rak marahi. Aku kan tak marahi apa-apa sih, Mak. Nek marahi sayang-sayangan. Ora.
Wis pokoke Saya percaya. intine butuh mae mengko tak kirim. Oh, ya engko lek memang pas aku kangen banget kudu ketemu kok tak kabari. Apa? Ya lek suatu saat aku pas kangen banget kudu Ini ketemu nanti. mama kok tak kabari. Iya, iya, iya. Cuma saiki sih repot ning ngene gawean. Ora, Ya, krungu. iki buka kulkas iki. Kulkas sing ora dienggo dibuka. Ini. Aku ning omah. Lagi Ora. krungu kata belanja sound system, tuku mixer, Oh, tuku power, terus ning ndi tukune? tuku ning Mataram ngono tuku elektronik, Oh. tuku mic. Ampun. Moh. Meong. Meong. Lah. Goleki meong. Goleki meong. Ya, halo Mae. Seneng Mae sifat. Yo. Ya Mae ya. Yo. Percaya Wis. setidaknya Assalamualaikum. Mae percaya mbak Gusti Allah. Ya Mae ya. Aku ra liyo Ora. yo krungu. Aku ra liyo ora liyo. Tetep Mae to. Tapi wek nyonya. Iya. Nyonya kan paling kan gur sekedar nganu wae. Tapi lek rasane kan kuat nggon Mae. Wingi ora wingi. Yo mbek Mae rasane. Iya sih muni Semarang tok kae. Iya, Mae jenis Semarang kae. Lah kudu nutupi jejak kan alasan kan tak baleni meneh. Ya Mak ya. Nah, Jadi pindo ya. ora dipisan. Iya. Iki ning ndi nyonya kok malah ditelepon. Rewang. Iki ana tangga sing kepaten. Kan mataku dino ngombengi bantah. Krungu ora? Iki sira dilebokke ning kulkas iki. Dilebokke ning kulkas dikereng berget kabeh. Kan aku tangane nyekel HP to. Ini guju. Ora. Ya? Rasar, Mak. Hah? Iki mau kan wis mbok kirimi foto. Heeh. Oh, barasar kirimi meneh. Oh iya. Mangko. Aku baru tak kirim meneh ya. Aku nyung blurung atus iki nembe resik dapur. Sembarang wis pokoke dipotoke main. Iya. Barasar. Ya. Iki anak wedok bareng ngeterke nongko. Ning Limpung wis balik. Iki nongkone tak beke ning iku ning kulkas, ya. Kayak freezer ora apa-apa sih, Mak. Iya, tak freezer. Ampun. Wek, ampun. Ya Allah, rasane gilsa. Buka kulkas. Wah, yuk. Singgon wadah telat. Ampun. Mama. Ampun. Ampun sayang. Kebeler. Mama tutup. Ayo. Cicak. Tadi orang nama tutup diri. Terus apa nih kiri? Terus kecuk. Aduh. Ya wis ya. Ya. Wis ya, Mak. Jumatan. Ya, wis padha ayeme ya. Iya. Saya lagi ini. Iya. Iki nyek ini kalau bisa lah anak wedok pakai nongko ning Limpung. Kayak ya, ayah resik kebun. Iya. Wis ya, Mak. Tak kon ngresiki wit gedang ya, Mak. Aku percaya. Mama ayem ya. Iya.
Mama ayam, aku ya ayam. Iya. Rasa. Malah lebih tenang nyong nang omah ra? Oh, aku ya luwih tenang, mama nang omah. Iya. Ya. Iki nek ning omah ki nyong sibuk ya, ora anu ke ora apa nggak pamer budi, pamer awak aku ora. Mulane wong-wong kan do sopan karo aku, Iya. ya. Heeh. Halo. Halo, iya. Heeh. Assalamualaikum. Ampun. Kirsa.